Jane ke RT ke arep nggawe acara apa sih, Jul? Lah, embuh to, Jek. Mau ngomong karo aku mau duit 500, masa arep nyewa salon sing mak ger ngono ke. Ber ngono. Oh, semono iki ger ngono ki Pak Ijo. Ber ngono. Oh, jalukane sing Beh. suarane sing mantep, duitnya 500 apa cukup? 500 apa cukup? Biasane Pak Ijo nek ora nang omah ki mesti nang pondok. Biasane Pak Ijo nek ora nang omah ki mesti nang pondok, Jul. Tapi katanya iya, Ndet. Ngejal, Pak. Lah, kae wong turu matang-matang kae lho, Det, wonge. Jangkrik malahan batang ki. Ayo diparani. Gaduke Pak Ijo kerjane wae ndengene. Cocok iki, Det. Turu batang ngoroke kaya ngono ki. Kae kowe iki ngorok lho, Det, iki. Ya. Kerjane wae ndengene. Cocok iki, Det. Turu batang ngoroke kaya ngono ki. Kae kowe iki ngorok lho, Det. Cocoke kerjane Gus. Iya wae, Jul. Batuk. Lagi wong arep turu mimpi arep kelon karo rondo. Ganggu aku iki. Malah iya ta, Jo. Iya, Jo. Apa to kampret iki? Lagi wong penak-penak turu kok. Ganggu wae. Aku kowe rene ki goleki awakmu, Jo. Dikon Pak RT arep nyewa salon. Awakmu butuh duit apa ora? Ngono lho. Ya gelem no. Cakep takon. Njaluk iki sing larang apa sing biasa? Ya Pak RT mau njaluke ya sing makjos aja wong wis nggaweni duit. Oh, lho, Jo, lek Pak RT ki njaluk sing mak gler ngono kuwi lho, Pak RT ki. Lah tenan apa kok, Det? Ya tenan, Jo. Mon aku wis gaweni duit kok karo Pak RT. Masa aku nyilih tok. Ya tenan lho, Jo. Pak RT ki njaluke sing mak brrrr ngono kuwi salone ki. Sing mak brrrr ngono kuwi Pak RT ki. Ya kemungkinan Pak RT yang nyewa lah, Jo. Iyalah, Jo, kanggo acara wae, Pak RT. Ya nyapa ora ngomong kat mang, eh? Lah aku wis goleki sampeyan tok mau ora ketemu mang batang nang kene. Batang kene. Yo lak ngono yo, nang omahku kono yo. Ayo. Tenan, Det. Pak RT ki senenge pol. Disewakne salon sing mak ngono seneng. Muga-muga ikan oleh baten. Batene wis meni. Kena dinyang kok. Ayo mlebu kene lho. Ayo mlebu kene lho. Jo. Iki salone sing standar. Wah, sing standar ya. Ya. Kaya ngene. Lek sing iki sing rodok murah. Iki sing rodok lebih murah titik lah. Lah sing mak gleger ngono. Lek sing mak horeg ning ngono, gudang kono. Ya wis kene sik lungguh sik. Karo rokokan lho. Piye lho, Jo? Pak RT nggaweni duit. Piye semene? Action. Action. Anu lho, Jo. Pak RT ki njaluke salone sing munine pokoke mak gleger ngono kuwi. Ya dhuwit sakmene njaluk son horeg iki lho. Oh, kok Pak RT iki lho. Wong juragan kok nyewa salon horeg kayak ora Mampu iki. Sedangkan sing salon biasa ae mek gur 5 juta. Mosok lagi engko lek nggih bayar transporte, operatore, mangane. Terus karek piro ya kaya tekor. Lah, kira-kira iso apa ora to, Jo? Marai Pak RT ngweki dhuwit ki semono lho. Iso ora iso butuhe nyong gaweni salon lah, Jo. Oh, Pak RT wis gaweni duit nyong njuran ora oleh salon, bahaya nyong. Soni nyong wongan wis oleh komisi barang. Ya wis, enek engko sing rega 500, tak golekne engko. Iki lho selek sing rega 500 iki. Ora usah semang ngecek, ora usah semang ngontrol, los pokoke. Lek sing rega 500 iki ya iki. Lek iki ora semang gunakne biaya transport, ora gunakne operator. Cukup manual, wis los pokoke. Lah, kok jane cilik temen, Jo? Kayak lemper. Jo. Lah, mek sakmene iki apa iso muni mak leger ngono iki? Lah, Pak RT njaluke iso mak der, iso horeg lho.